Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek mlaku-mlaku bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem milu aku. Cak ayo cak golek kenalan cah ayu. Yo, wayai mangan, wayai mangan, wayai mangan. Mangan, mangan, mangan. Wih, nah, dipangan ya, ora gelem mangan. Ora gelem mangan beleh wih. Yo kok malah dekem. Ya nang mangan kok. Kayak mangan kok. Mengkek mangan gelem dicekeli. Wis kayak mangan 6 bulan sik samene-mene wae. Delok lembune turijan kae. Sik 5 bulan umure wis sak pinggangku dure lho. Kuwe 6 bulan sak dengkule wurung. Sak tenane milih ora kowe iki kekrugi tenan kok. Iya, lho saben dina diwehi mangan gur gawe telek. Woi, nelekmu oke-oke, makan itu ora gede-gede. Wong nelek iku 3 dina sekali. Nelek iki kuwi ora. Buar mangan sambil mangan pun kuwi nelek. Kepiara gede. Sak tuwa-tuwamu iki paling ngabot 2 kilo. Ora gelem mangan wis kono pangan. Sobo kono adoh-adoh kono, golek wedokan. Kuwi meneh babon. Nak ngendhok iki samben dina. Iki ora angkrem tok sing kesuwen. Angkrem iku cukup sedina, sawengi wis esuke netes. Jadi ndang oke anakmu. Panggitmu pakanmu iki ora tuku. Kur dadi telek tok. Lembune turijan kae pakane rumput. Tapi mundak gede dhuwur. Lah kuwe diomongi rotat-plotot matamu kuwi. Lho anakmu iki penyak-penyak iku. Mati sisih kuwi anakmu kuwi. Alah gaya anak tok kowe pinter iki. Anak setahun guru 10. Lah kapan nambah pakanmu bendino. Kuwe ora mertake rego jagung munggah terus. Untung saya disubsidi karo pemerintah. Ora wis tak wehi mangan watu sisen wehi mabot timbangane. Jok, kuwe gemblong apa piye? Pitik jajak ngomong. Kudu dijak ngomong wo. Aku weruh pitik-pitik iki. Men ora usah koken ngising. Koke paken larang-larang kudu dadi telek tok. Lah, dadi mbok kon dadi apa? Ya dadi daging lah, masa dadi telek tok. Kaya lembune turijan kae gedhe dhuwur. Pengul kowe cocok, lembu kowe padake pitik. Lembu iku mangane rumput, mangkane ndang gedhi. Apa perlu tak kei mangan rumput juga pitik-pitik iku mendang gedhe kaya lembune turijan kae? Ya ora gelem mangan dekne, Cok. Wong duk panganane. Ketok tenan kuwi nang gak sekolah. Hewan iku duwe panganan iku masing-masing. Iku sing mangan tumbuh-tumbuhan iku herbivora. Sing mangan daging jenenge karnivora. Lah nek kaya kita iki menungso iki jeng kabeh dipangani apa jenenge? Apa ora celutak apa ora? Iya, Cok. Aku ora pernah krungu. Apa kudu tak ora iku? Kuwi sekolah apa guru jelasnya paling-paling kowe turu. Celutak apa ora ngerti. Kang. Apa? Ora ngomong. Ya ngomong kok saben dina ngomong kok semang taren. Tapi iki penting. Lho sekolah gawe kaya pejabat ning urusan penting barang apa? Ngene lho, Kang. Aku iki entuk undangan saka kanca-kancaku sekolah mbiyen. Terus? Wong iku nggawe acara reunian sekolah. Aku diundang. Lah kami wong loro iki milu oleh ora. Walah wis tuwa wae kok reunian barang. Lah mau ki ngomong wong loro ambek sapa kira lu ngomong loro?
Ya karo aku lah. Loh, kowe apa sekelas sampe Surti? Ya ora. Jadi nggak sekelas kok melok meru reunian sampe Surti. Ya, cuman kan kita mbak pernah bolos bareng ya, Sur. Iya, Lah wong goro-goro bolos sekolah bareng kok arek reunian bareng ki kepiye iki, Pak? Ya kan yang Sarinem iki ya kenal konco-koncoku juga lho, Kang. Jeneng wis puluhan tahun ora kepotok konco, ya pingin lah kami sekali-sekali ngumpul. Lah wis do tuwa wae penting. Wah reunian bareng. Engko kumpul-kumpul. Bariku wis joget-joget. Ora kelingan kulit wis do kendur nenek-nenek petingkah joget-jogetan merotoli sisen kulite iku dadi gawe. Lah kok nyek tenan kowe, Jok? Apa anggete kami ku tuwek-tuwek tenan apa? Aku tuh ngomong ke kuwe nem. Tapi aku ndelok wong-wong kae. Yo, mosok wis tuwek-tuwek nenek-nenek semang reunian bareng. Ngono kuwi reunian anggap kibot kok. Iya kan? Joget-joget nganggarke kulite sing kendor kuwi. Untune iso reneng nyanyi suara jelas. Kudu ora oleh lho silaturahmi ku yo apik. Tapi nek wis tuwa-tuwa iku silaturahmi ku sing genah. Celuk ustaz, yo kan kok yo kan. Ha. Krungokke pengajian, ngono baru bener. Bener omamu, Cok, ya kan? Pertama nih reunian, temu kangen ya kan? Engkono petuk mantan, tukar nomor telepon, suwis orang genah. Kayak ngono rupane kok. Yo eneng koncoku. Reunian, rupane kepetuk mantane duduk. Terus. Yo saiki bubar rumah tangga. Orang genah iku jenenge wis ora eneng reunian bareng wis tuwek. Pokoke ora izin aku kuwi lunga reunian. Lah iku kan uang loh, Kang. Aku kan nggak duwe mantan. Nggak mungkin lah aku macam-macam. Lah iku kan omongmu. Nek wis kumpul, sapa sing ngerti? Iki gara-gara Riko iki, Kang. Makane Tajo iku mikir sing enggak mek kami. Ya bener Tejo lho, Dik. Jenenge Jog-Jogo. Betul. Atau kami wong loro melu. Ora iso. Nang kene iki nggak oleh nggo pasangan, khusus alumni yang sering undang. Lho, apa-apaan kuwi saka kono iku wis mencurigakan. Betul. Pokoke ora neng reunian titik. Bener omamu, Cok. Apa reunian konco bolos sekolah? Iki udah jelas bocah-bocah orang genah iki. Kalian iki dadi wong lanang kok pikirannya orang genah. Kami ku niate arek silaturahmi, kok malah mikirin sing ora-ora. Arek silaturahmi yo teko ning omah. Wong enek omah kok. Apa kuwi kumpul-kumpul lanang wedok tapi orang duwe bojo. Iku jenenge melanggar hak asasi rumah tangga. Sekali ora, tetep ora. Ayo, Wok. Ayo. Anggite ora kegatelan. Iya. Masa orang melu. Dadi wong lanang kok orang genah. Wong arek reunian kok pikirannya sing ora-ora kan yo. Jadi piye iki kita, Sor? Tenang rek ayo. Kunci nang tek kita, engko kita rayu pelan-pelan. Apa kuncinya, Sor? Kuncinya ya telongkop layu. Nak wong iku gak ngizini kita lunga reunian, Riko ora usah gelem lumah. Nek gak gelem yo dilumahke, Sur. Lah wong tenagane ku kan kuatan DN timbang aku. Ya pokoknya Riko usah gelem lah. Karwo iku ndek ilmu tenaga dalam lho, Sur. Kadang coba dijawil ngene, aku ngerti-ngerti wis mlumah. Woi, iku padune Riko sing gelem yu. Ya juga ya, Sur. Kita kira nanti loh. Oh, kita golek jamur ae, Wok. Wingi aku kepetuk turijan Bali Angon Lembu. Dhek nggo jamur omongnya golek nang kono. Loh, entuk sekondi dek ini. Ya ning isor pokok kebun sawit iki lah. Cok, kebun sawit iki 2.500 hektar. Nang dini jamuriku. Nah kita golek setiap pokok yo gempor pokok limbu nandi kok. Cok. Lah akalmu cendek, Wok. Ya kita golek iku nang nggone dhek biasa ngangon lembu. Bener juga omongmu, Cok. Kadang-kadang pinter juga akalmu itu. Tuh pinter kue sekolahnya kurang duro. Jadi eksperimen
rokok kelobot kembang sawit. Omongi wong rokok kembang kelobot kembang sawit iki segai ngeplay. Nah, memang mantep rasane. Aku arep pensiun wae saka kebon sawit iki. Wis puluhan tahun aku kerja nang kene kaya pun ora. Mendingan aku nggawe pabrik rokok kelobot kembang sawit. Jadi pengusaha rokok kelobot wae aku. Aduh, mules pula wetengku iki. Tak tinggal kini island di sini. Ngising sih aku. Aduh, kok mules sekali iki, nang dia. Wah, ning kini iki. Ning paret iki. WC organik jenenge iki. Gara ditibake ngalir lah gawe panganan iwak-iwak iki. Nek wong ngangon ora ya. Nek ketok wong ngisin juga aku. Kalian ndelok aku ngising. Enak wae kalian. Alah. Main gak ketok uang, gampang lah. Ki wis nggone. Turijan ngangon lembu, kok. Iya, iki lembune ya kan. Berarti daerah kene iki. Nah, ndi tapi goleki, Cok. Goleki, Wok. Ndi, Cok? Ora eneng ngene kok. Goleki sik, Wok, asal putih-putih dhek iku. Wih. Rokoke sapa iki, Wok? Tinggalan. Rokoke sapa ya, Cok? Rokoke wong kerja ya ketinggalan iki, Wok. Lah, seneng isine, Wok. Mau bajir iki nang gak kita rokok ya kan. Kumbengi medun udan kudanan teles. Sisen ora iso dirokok. Wis gak sae, Cok. Apa meneng? Ngomongmu kok. Enek rokok gratisan. Ya Allah. Aku ngisuk rezekine golek jamur, rezekine rokok ya. Iyalah. Apa iku turijan? Bu. Mantep, Cok ya. Kok rada-rada beda rasane ya, Wok. Rodok langu ya, Cok. Iku rokok baru iki, Cok. Masaku keluaran baru ya. Lah sing penting metu asep iki, Cok. Kena ngomongmu ah. Jarang-jarang ngerokok kayak gini. Rokok pre. Rodok-rodok langu ya. Iya. Rokok terbaru iki, kita urung pernah ngrasani iki. Iki cocok iki pas iki pasangane kopi karo pisang goreng iki, Wok. Cok, ngayalmu adoh tenan iku, brondolan iku mbok kletak iku. Nggihmu aku tikus apa. Mantep. Lego kali rasane. Iya. Sayangilah daging kambing wingi suri. Ini dikei kari kambing soko akeh wong ora tahan suwi ning jero weteng. Ditokke wae leneng sungi iki. Aduh. Kepi mau eksperimen rokok ku mau yo. Wis yo, Wok. Kita lanjut golek jamur, Wok. Iyalah. Aduh. Kok apon dasku ya, Wok? Kok podo, Cok. Ndas pun ora ngliyeng ora karuan iki. Aduh, kok mabuk ngene kita ya, Wok? Aduh.
Apa rokok iki rokoke wong nyuhu ning kene kesambet apa piye kita iki, Wak? Iso jadi, Cok. Aduh, nggo nangker iki, Cok. Aduh. Yo, Wak. Aduh, Wak. Aduh, Cok. Alah kok koyo ngene, Cok. Aduh, rokok opo iki? Kenapa codot-codot luru iku? Kok koyo tikus bar mangan racun tikus ngono? Jo, Wak, kenapa kalian iki? Wak, apa iki demit sing nambet kita ya, Wak? Kayak iya, Jo. Jo, kalian iki kenapa? Aku iki Jamet. Jamet rupane, Wak. Aduh, Met. Tolong kami iki, Met. Kami kesambet, Met. Aduh, tolong golek-golek iki wong tuwa lah, Met. Beh, kesambet opo? Opo ning demit jeng doyan karo kalian iki? Ndase kami gliyeng ora karuan, Met. Bar ngerokok suwane wong. Beh, kentenan ngomongku. Tikus-tikus iki bermangan racun. Jo, Wak, berarti kalian loro iki jeng ngembat rokokku jeng nang pokok sawit iku yo. Berarti kue sing nyuhu nang kene, Met. Nyuhu dengkulmu amoh iku. Iku rokok klobot kembang sawitku. Mau tak tinggal sedilu gawe ngising aku nang kono. Kalian iki men mbat wae. Walah, Wak. Rokok kembang sawit rupane, Wak. Jancuk tenan kuwe, Met. Lah kok rokok koyo ngene mbok dekekke ning pokok sawit, kuwi sengaja ora jebak kami ki yo, Met. Jebak lambemu kuwi. Sopo jeng ngongkon klen ngembat rokok kuwi iku? Iku lah nak lambe celutak, pantang delok ke barang nganggur wis men ngembat ae klen. Iku rokok eksperimenku. Aku areng gawe pabrik rokok klobot kembang sawit. Nak memang paten, aku pensiun saka kebon iki. Dari pengusaha rokok klobot kembang sawit ae aku. Kepiye rasane, Jo? Paten. Yalah, paten mbahmu dengkeng kuwi, Met. Iki jenenge mateni. Ndas kami muter-muter gliyeng ora karuan, koyo kesambet ya, Wak. Iya. Aduh. Apa jeng kurang menurut kalian iku? Apa jeng kurang nendang? Raimu kuwe jeng kurang ditendang iki, Met. Wak, tolong tendangi raine ku. Ayo, Cok. Beh, kok aku pula jeng ora kalian tendang? Beh. Kurang ajar bocah.